Ulin, ana tulisane, cate gare pira umure, wong urung bojo ya sida umure. Nah, ini ana tulisane, es ana tulisane ngene ya. Es ana tulisane. Karepe Mas, kan karepe. Wong perkara engko mati alhamdulillah, nyatane keseneng dunya yang go ngapa? Ngesuk mati ya aja disit. Lah, itu perkara urung bojo tok ya wong. Hadirin wal hadirat, kini tibalah pada acara yang kita nanti-nantikan. Mu'idho hasanah, urian inti pengajian sawalan dan halal bihalal yang akan disampaikan oleh Gus Uli Nuha dari Karangrena, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap, dan dimohon sekaligus memberikan doa penutup. Kepada Gus Uli Nuha, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Haji Imam selaku kepala KUA Kecamatan Nusa Wungu, ingkang tansah kula mulyaken, ingkang tansah kula hormati guru-guru kula wonten ing Sitaurip Binangun, ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati sang yaning para guru ngaji, guru tepeki, imam masjid, imam musala se Sitaurip, ingkang tansah kula hormati kula mulyaken. Mboten kata lompen keluarga besar ranting Sitaurip, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IBWNU yang saya banggakan.
Ingkang tansah kula hormati pangembating praja pandam pandoming kawula tasih songsong agung wonten ing kecamatan Binangun ngarsanipun Bapa Parmin Esos ingkang tansah kula hormati. Darmin, Bapa Darmin ingkang tansah kula hormati. Sarjana Sosial, Bapak Darmin Sarjana Sosial yang saya banggakan, beserta Bapak Ndan Ramil, Bapak Kapolsek yang mewakili yang saya hormati, serta Ibu Rasem selaku Kepala Desa ingkang tansah kula hormati, sedaya perangkatipun Bu Carik, Pak RW, Pak RT, Pak Kadus, sedayanipun sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati, pejabat pemerintah setempat yang terhormat ingkang ngemban amanah saking masyarakat menuju Binangun, menuju Sidorip yang manfaat bermartabat. Allahumma jajaran ketua panitia dan seluruh jajaran anggotanya yang saya banggakan, yang saya hormati, lan sedaya para rawuh regu masyarakat Sidorip sekitarnya, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, kita harapkan syafaat minat dunia hadal akhirah, amin. Allahumma ya rabbal tambah barokah. Malam hari ini kita buka dengan bacaan solawat, barokah solawat penyakit minggat, barokah solawat jodoh merapat. Randane amine banter banget pokoke. Luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak buka saking kitab Durratul Fawaid karangan Bonya Hajah Ummi Sa'adah Meranggen, kersanipun kita nderek-nderek para alim, para alimah, para kiai, para nyai ben kesasaban ketularan ngilmune para alim, para kiai. Nek arep ora melu kiai, melu sapa man? Nggih napa nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nyebut ing Allah ing sunnah witi, rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Supaya selamat
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب الحمد يا رب tulisannya gede banget. Pengajian Syawalan halal bihalal Idul Fitri 1444 Hijriah 2023 Masehi dengan bersama pemerintah Desa Sitaurip, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap dengan tema semangat kebersamaan untuk mengokohkan persaudaraan. Amin. Allahumma. Saben tahun masyarakat Sitaurip baik tingkat instansi, tingkat RW, tingkat RT, gede ne tingkat desa, gede tingkat kecamatan, gede tingkat kabupaten teng alun-alun Pendrobagung Kabupaten Cilacap tiap tahun di bulan Syawal mengadakan acara halal bihalal. Mengadakan acara silaturahim menyambung halal bihalal. Cuma saben tahun gawe acara mesti acara Syawalan halal bihalal, cuma rata-rata di antara kita esih ono sing urung ngerti artine halal bihalal kue apa. Munggo acara-acara tok, munggo rame-rame tok, munggo event-event tok, acara pengajian halal bihalal. Kepingin nembe ngaji karo Mas Sulin, iya. Nang endi lapangan Sitaurip, acarane halal bihalal. Halal bihalal artinya apa? Embu sing penting mangkat. Embu sing penting. Lah iya Kang, mongko tiap tahun halal bihalal. Tingkatnya dewek-dewek, tingkat pekerjaan, tingkat instansi, tingkat pemerintahan, tingkat desa, tingkat kecamatan, atau tingkat organisasi bikin acara yang namanya halal bihalal. Sekali lagi, halal bihalal ini secara bahasa pakai bahasa Arab, tapi nang Arab orang nana. Tanglet kali Pak Kiai Imam. Halal bihalal ki bahasa Arab, tapi jenengan upek-upek nang Mekah ora ketemu, nang Madinah ora ketemu, nang Libya ora ketemu, nang Mesir ora ketemu, tapi goleti nang Sitaurip malah ketemu.
temenan. Goleti halal bialal nang Mekah ora nana, nang Madinah ora nana, nang dimawon daerah Timur Tengah mboten nonton anane nang Binangun, anane nang Cilacap, anane nang Sida. Urip karena halal bialal pakai bahasa Arab cuma budaya asli bikinan putra Nusantara beliau Presiden Soekarno yang kemudian disetujui oleh Simbah Yai Haji Wahab Hasbullah. Kenang apa anane halal bihalal ketika penjajah datang ke Nusantara landa teka kita saling bergandeng tangan kita saling rangkulan ngusir penjajah Jepangi teka landane lunga Jepangi teka kita sama-sama lagi bergandeng tangan ngusir penjajah ternyata barang landane lunga ternyata barang Jepangi lunga setelah kita tidak punya musuh secara luar negeri ternyata sesama kita sama-sama anak bangsa sesama kita pada satu daerah malah pada jejek-jejekan malah pada cakar-cakaran malah pada saling menghujat malah pada saling perang-perangan malah pada tawur-tawuran aja maning antar-antar suku bangsa wong antar RT be kadangkala cakar-cakaran kadangkala malah pada dolanan sarung digawe pecut arane pecut-pecutan pinggir ramai nang teluk penyu perang pecut perang sarung anak-anak SD pada pecut-pecutan perang-perangan sarung-sarung digubet-gubet dadi pecut guan teman-teman untuk kena meripat dan sebagainya bahaya coba kelas 5 SD 6 SD pada mulai tawur-tawuran naudzubillahi min mulane Pak Soekarno prihatin gara-gara iki ora dadi sada ora kenang go ngapa-ngapa tapi bareng didadekna siji pirang-pirang iji ewonan iji dikubet dadi siji ditaleni dadi siji kenang go nyapu manfaate gede maka samalnya dengan kita ketika sida urip ketika Binangunu sawungu kroya maos bersatu njaji padu saking gampangi mewujudkan Cilacap yang barokah Allahumma. Mulane Pak Karno, Pak Soekarno menika Pak Presiden bikin acara rekonsiliasi pertemuan kabeh tokoh masyarakat kumpul, tokoh agama kumpul, tokoh suku bangsa kumpul. Ayo kita bikin persatuan, kita bikin kesatuan. Bung Karno mengajukan nama. Bung Karno adalah orang yang paling seneng kata-kata baru. Sing urung tahu krungu nang kupinge masyarakat umum. Mbah Wahab, apabila nama acara ini kita beri nama halal bihalal bagaimana? Oh, halal bihalal Bung Karno, nggih, Mbah Wahab. Halal baik, bihalal dengan yang baik, maka tumbuh menangi tutup, cocok, jodoh, dadi. Halal baik, bihalal dengan yang baik karena inti dari acara ini adalah ngaburan-ngaburanan. Buluran jaluk pangapura jenengan maringi pangapura halal ketemu dengan yang halal halal bi halal kulan jaluk ngapura baik jenengan ngapura nih ketemu dengan yang baik maka halal bi halal tapi nek kulon jaluk ngapura buluran jaluk pangapura jenengan oliawe pangapura karong rasani dadi nih halal bi ngrasani. Ora sida halal bihalal layak rampung sholat id ibune maring bapake kerihin kepada suami pertama ya pertama kepada suami lebihnya kepada keluarga bapak maring wong tua seorang istri kepada seorang suami yang pertama wajib ngoten rampung nembe muter-muteranan tangga teparo ibune njaluk pangapura ngapurane yayu luputku di pangapura nyokosok nyolongi brajimitane sampean ngapurane yayu di pangapura yayu ya njaluk pangapura jaluk pangapura awe pangapura karo ngrasani ya lo kalenge ta ya kongguan isine peyek
Ya kepreng zaman siki kok. Ya kalenge blege kongguan isine mang manggleng ya masyaallah. Atine karo ngrasani ya dadine halal bi ngrasani ora sida halal bi halal. Berarti halal apa? Baik ketemu dengan baik. Kulo njaluk pangapura jenengan ngapurani halal bi halal. Saya minta maaf, jenengan memaafkan halal bi halal. Kaya bulura kepada ketua BPD mewakili panjenengan. Insyaallah cara bahasa modern wis kosong-kosong iso ora duwe keluputan, ora duwe kesalahan sesama manusia. Hablum minannas Allahumma. Soale sing paling angel itu adalah urusan karo menungsa. Urusan karo Allah tanglet pak kiai imam. Urusan karo menungsa gampang. Urusan karo Allah gampang. Sing abot urusan karo menungsa. Sing ribet, sing ruwet, sing angel urusan karo menungsa. Urusan karo Allah mudah tur murah. Loko saged. Wingi bulan Ramadan, Allah gelar pangapurane, Allah gelar magfirahe. Di siang hari, man soma Ramadana imanan wahtisaban, ghafiro lahu ma taqaddama min dzambi. Ketika siang hari kita berpuasa, kita berharap ridhani Allah dengan iman sing mantep karo Allah, ghafiro lahu ma taqaddama min dzambi, dosane dilebur kabeh Allahumma. Ketika malam hari kita sholat taraweh, labas witir, tambah tahajud, man qoma Ramadana imanan wahtisaban, ghafiro lahu ma taqaddama min dzambi. Ketika malam harinya kita ndere-ndere sholat taraweh, labas witir, labas tahajud, tadarus dilakoni, ghafiro lahu ma taqaddama min dzambi, dosane amrul kabeh. Barokai menghidupkan malam di bulan Ramadan. Gedene dosa kayang apa Mas Ulin? Gedene kayang apa? Ake dosa kayang apa? Iya illa man taba, sapa wonge nyuwun tobat, wa amana iman karo pangeran, wa amila amalan sholihah, nglakoni amal soleh, selesai urusan karo Gusti Allah. Gampang. Kabeh syariat dari Allah nggo dosa, nggo ngamrulna dosa, salat 5 waktu ngamrulna dosa. Sholat jamaah ngamrulna dosa. Imam maca Fatihah ditambah kalimat amin. Makmum nututi kalimat amin. Ghafirul dzunubu loro-lorone dosane ambrol kabeh. Imam yo karo makmum dosane ambrol kabeh. Ono muslim ketemu muslim, mukmin ketemu mukmin, muslimat ketemu muslimat, ketemu bersalaman, sedurung dilepas jabat tangan, dosane wong loro sing salaman, dosane ambrol kabeh. Puasa ngamrulna dosa, sodako ngamrulna dosa, moco istighfar ngamrulna dosa, kabeh syariat perkara hablum minallah rata-rata nggo ngamrulna dosa. Urusan karo Allah mudah, gampang, tur murah. Sing ribet adalah urusan sesama manusia. Wong nyatane apa-apa serba salah. Nang ngarepe mritepate menungsa apa-apa salah. Lemu ya salah. Kering apa maning. Ya. Iya. Bujang ya salah. Urung bojo ya pada baik. Lah iya apa dadi masalah? Duwe bojo ayu ya salah. Duwe bojo kaya ireng kaya totok menyan ya masalah. Wih, ngene urip apa-apa dadi masalah. Tak kuwi babak-babak apa-apa dadi masalah kok. Duwe bojo ayu, skin carean, scarletan, glowing, nganggo foundation ana apa? Dilalas tume ayune galake ngungkuli malaikat Jabaniyah. Masalah maning sing duwe bojo trimakna pira-pira nglesa matur nuwun yen dilalah ya masalah maning dilalah ireng ngungkuli kubluk lah ngurip apa dadi masalah urip kuwi apa masalah mbok arep api kaya wong ora seneng ya dadi masalah apa maning barang elek tambah-tambah gede masalah ya inilah hidup menungsa lah inilah sandangane ngurip apa-apa serba salah tur apa-apa dadi masalah.
Mulane ana cara kaya niki ben ngapa Gusti Allah urung arep ngapurani wong loro sing pada duwe perkara dan belum mau saling memaafkan. Mulane wong nek hablum minallah kecekel minana saya kudu kecekel. Ana wong takon masulin, ya nyong arep takon za. Apa hukumnya nyong bales eleke wong liya maksude nyong ditempiling bales nempiling kena terserah nyong bale, nyong ditutung bales nutuk kena terserah lho kok terserah terserah kenapa saya ngomong misalnya nyong ditempiling bales nempiling kepre hukume terserah nyong arep ora perintah arep ora menging lha iya arep ora perintah arep ora menging masule nyong ditempiling nyong arep bales nempiling kenapa ora terserah. Lho kok terserah arep ora perintah arep ora menging. Lho kok isa mergane KPKB ana dalile wong NU ora kurangen dalil. Nempiling balas nempiling ana dalile. Ngantem balas ngantem ana dalile. Ngepret balas ngepret ana dalile. Jejek balas jejek ana dalile. Wong KPKB ana dalile wong NU santui. Terserah mulane kula jawabane terserah kenapa kabeh-kabeh ana dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha barang elek bales barang elek impas ngantem bales ngantem impas ngempoki bales ngempoki impas lha iya impas barang elek diwales barang elek impas kok ana dalile jenengan aja sampai nopo menghindari dalil Quran jenengan kafir kalau kita nopo ora nrima ayate Gusti Allah wong ana dalile kok wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha barang elek bales barang elek impas oh dadi kena kenangan tembaling ngantem nyong ora perintah kula mung matur dalil wong ana dalile gula diantem, bales ngantem, impas. Berarti kena, nyong orang ngomong kena orang kena, terserah. Maksudnya kulo lagi kanda perkara dalil, berarti boleh terserah. Bales ngantem, mangga terserah. Diantem, bales ngantem, terserah. Berarti kena, wong ana dalile. Dilakoni, ya mangga, tapi di balik itu tidak ada kebaikan di dalamnya yang ada balas dendam ora rampung-rampung. Wong wis ana contone kok ana wong mateni, balas mateni kathah zaman kerajaan di antaranya Raja Tumapel iki kita pelajaran sejarah men wong Jawa ilang jawane. Raja Tumapel bojone ken dedes sing ayu banget sing pupune murum. Nyong dadi maning. Nyong dadi penasaran wonten pupune murup kaya ngapa. Lha iya sapa ken dada sing jare pupune medun kang kereta jare meling banget. Murup. Pupu diginsuni berarti ya. Iya. Ayu banget ken dada sapa Tunggul Ametung. Tunggul Ametung karo kendedes nikah tung kleng tung grung tung leng tung grung suatu ketika jalan-jalan siapa sing dadi kusiring kereta kencana nih kendedes ketika naik kereta Ken Arok. Ken Arok nampak nih kendedes mudun kang kereta werupi pine meling-meling meripate wong lanang weruh pupu terus mecit rasa pasapa termasuk sing nyekel mik. Lah pamaning bujang werupup. Lah iya kan arok nampani kan jedes mudun kang kereta jenenge wong watun nganggo tapi mesti niat karo cincin jarit keton pupune keton meling banget lah mripate wong lanang ora terima mripate kiai padha apa yang terjadi Ken Arok punya sudah punya rencana besar kepengin gelem ora gelem gagah gagah wong lanang nek bisa ngerebut bojone wong Ken Arok Ken Dedes direbut gawe Melayu apa yang terjadi? Terjadi peperangan besar.
abdi karo bendarane sapa, tunggul ametung melawan bawahnya sendiri Ken Arok. Akhirnya tunggul ametung dibunuh oleh Ken Arok. Mati tunggul ametung dadin raja yang namanya Ken Arok. Tapi nuwun sewu, ketika nyawa saur nyawa impas, apa yang terjadi yang membunuh ayahnya, yaitu tunggul ametung duwe anak jenenge Anusapati. Anusapati anaknya tunggul ametung membunuh Ken Arok. Wis berarti membalas dendam bapak kesing tibu bunuh. Apakah Anusapati kemudian orang anak tekanan? Ada. Apa yang terjadi? Anaknya Ken Arok ora terima yang namanya Tohjaya membunuh Anusapati. Anusapati dibunuh oleh Tohjaya. Anaknya Anusapati ora terima yang namanya Ronggowuni. Ronggowuni membunuh Tohjaya. Akhirnya apa? Balas dendam ora rampung-rampung. Walaupun ana dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, nyawa saur nyawa ana dalile, tapi nek dilakoni tidak ada kebaikan di dalamnya, yang ada balas dendam ora rampung-rampung. Wong wisana contone. Lah kutune bagaimana Pak Kiai? Pakai dalil nomor 2. Napa? Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Siapa yang kemudian memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede, sebab innahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah ora seneng, Gusti Allah ora demen, Gusti Allah ora cinta wong-wong sing pada tumindak zalim. Na'udzubillahi min. Mulane dalam hal ini Bu Rasem bersama masyarakat Sida Urip saling maaf memaafkan, acarane halal bihalal secara. Kemudian artinya apa Mas halal bihalal? Kalau kita ambil dari pangandikane Nabi Musa, doanya Nabi Musa berarti napa? Rabbi srahli sad wa yassirli wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Apal? Ngertos artine? Letene ngapal. Rabbi du Gusti srahli sadri, lapangkanlah dadaku. Wa yassirli amri, mudahkanlah urusanku. Wahlul, wahlul ngukdatam milisani, lepaskanlah ikatan pada lisanku. Lepaskanlah kebekuan pada lisanku. Lepaskanlah ikatan pada lidahku. Ben ngapa? Ben ngomongi lancar tur gampang. Yafqahu qauli, mereka mengerti apa yang saya katakan, mereka ngerti apa sing aku omongaken. Doanya Nabi Musa alaihis. Nabi Musa menghadapi siapa? Kalau Nabi Musa menghadapi mutlak orang lain gampang. Tapi Nabi Musa menghadapi walaupun wong kaya Fir'aun kejeme kaya kae, tapi Fir'aun gede cilike pernah membesarkan Nabi Musa ketika waktu bayi. Mulane nyuwun temenanan karo Allah, yang dihadapi Nabi Musa adalah bukan orang sembarangan. Kenapa? Pernah gede cilike bayi Nabi Musa makan di kerajaannya Fir'aun, mangan nginum ning keratone Fir'aun. Mulane Nabi Musa nyun banget karo Allah. Wahlul, wahlul dari kata halal, berarti apa artinya Bu? Melepaskan. Berarti halal melepaskan, secara kamus melepaskan sesuatu yang terikat, membuka sesuatu yang tertutup, ngudari sesuatu sing bundet, mencairkan sesuatu yang beku-beku, sehingga plong, sudah tidak ada dendam di antara kita, sudah tidak ada salah di antara kita, sudah tidak ada janggal-janggalan di antara kita, wis kosong-kosong, pada-pada marme, pada-pada ikhlase, pada-pada welas asih guyub rukun, muga-muga barokah guyub rukun, Sida Urip tambah barokah. Allahumma sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina
Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mereka nyakat sallallahu وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Wa ahli bayti al-kiram wa sahbi Yeah.
iman sabar narimo najan waswasa Allah kabetineng dirasake pangeran kang aran saleh bagus atine ya Rasulullah salamun alaika Allah ya Rabbi asani wa darati atfata ya jiratan alami Allah Allah ya uhail alaju Warga nanggane utak mayite oka olase ya Rasulullah salamun alaika Allah Allah ya Rabbi asani wa daruji ajal tayyaji Allah Muhammad. Carane kita kenal karo Allah, carane kita bisa kenal karo Allah memperbanyak berdoa, ndonga nyuwun karo Gusti. Ada seseorang bertanya kepada Al-Imam Al-Faqih Abu Lais. Ya Syekh, katanya Allah itu berbicara sendiri, ngomong piyamba, dawuh piyamba ing Quran. Kalamun Allah menika dawuh ud'uni astajib lakum. Ndonga bakal tak paringi. Mintalah kepadaku akan aku kasih, berdoalah kepadaku akan aku dengarkan. Tapi kenang apa Syekh? Nyong donga bola-bali, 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 bola. Bali, kenang apa kulondonga kaya-kaya gusta lora memperhatikan gula. Kaya ngapa kulawis dela-delandonga bola balindonga, apa Allah wis prai dati pangeran? Apa malaikat sibuk bagi THR? Apa malaikat sibuk bagi-bagi BLT? Kok kaya-kaya nyong donga kayong langka? Bukti nih, nyong donga kayong langka, nyata nih. Katanya ud'uni astajib lakum, dungo tak ijabah, dungo tak kasih, dungo akan aku beri Gusti Allah sing dawu. Limadha nad'allah falam yustajabulana, kenang apa Syekh, nyong donga dela-dela, donga bola-belin, donga jarakon donga. Jarene donga, doa itu adalah nobah, ad-doa silahul mu'min. Katanya doa adalah senjatanya orang beriman. La yaruddul qada illa ad-du'a, tidak ada yang mampu menembus penteng takdir kecuali doa. Kon badan donga, tapi kenang apa nyong donga Syekh? Tapi kenang apa saya berdoa Syekh? Kayong langka buktine, kayong langka nyatane. Kenapa? Apa jawab Imam Syekh Abu Lais? Beliau dawu yang menyebabkan doa kita ora enggel-enggel dijabah oleh Allah adalah faktore mautul qalbi, matine ati. Matine apa Bu? Matine ati. Sehingga wis ora nana getarane, sehingga wis ora nana setrume.
lampu langgah setrume ya ora murup, son langgah setrume ya ora moni, mik langgah setrume ya ora gentawang, ciklau ora gentawang. Kenapa langgah setrume? Kibot langgah setrume ya tipe dipiceti gaya ngapa ya ora moni. Komputer langgah setrume ya ora murup. Mulane apa maning ngatine menungsa kudu ana setrum, sing setrum niku dadi getaran kita kepada Gusti Allah. Lah pisane atine mati gara-gara apa? Limang perkara. Li anna qulubakum matah bi khamsati asya'a. Ana lima perkara yang menyebabkan matine ati. Nomor siji penyebab matine ati adalah araftumullah walam tu'addu haqqahu, pada kenal karo Allah, jerep ngaku kenal karo pangeran, tapi prakteke moh perkara Gusti Allah, tidak mau mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Karepe jalung-jalung tok, tapi ora gelem nyembah. Hati-hati, Quran mengatakan iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nasta'in hasile waladdallin. Amin. Tapi nek diwalik, ya Allah kulon jaluk, ya Allah saya minta, ya Allah jalung nembe kunang kok gelem nyembah, ya Allah temenan lah, ya Allah ngonek nyung dituruti nyung nembe gelem nyembah. Hati-hati, iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Jaluk nembing nyembah, lam alife ilang dadine wadhalina, wong-wong sing sesat. Naudzubillahi min. Jenengan duwe dulur, dulure dulur adoh, ning ora tau ketemu dulur nunggal buyut, nunggal cangga, nunggal wareng dulur, tapi WA ora tau, VN ora tau, feed call ora tau, SMS ora tau, teleponan ora tau, Twitteran ora tau, BBM-an ora tau, DM-DM-an ora tau, saling menyapa ora tau. Dulur, begitu teka-teka nyili duit. Begitu teka nembung utang, padahal dulur nunggal buyut, nunggal cangga dulur, tetunget oh ya dulur perek, tapi ora tau ketemu, WA ya ora tau, telepon ya ora, perek ya ora, begitu teka nopo nembung duit, kira-kira mangkel nopo mboten ibune? Jengkel apa ora? Kue sing dikatakan iya karena stangin wa iya karena butuh. Jalung nembe gelem nyembah hasile wadhalina. Beda cerita kalau kita mengamalkan iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nasta'in hasile insyaallah waladhallin. Allahumma padha ngaku pangeran perek, tapi nyatane padha ngaku kenal karo Allah, tapi langkah usahane merek karo Allah. Enggane sembahyang setahun pindho. Idul Fitri karo Idul Adha kowe gara-gara izin karo kiyaine mangkat citane. Lah nggih, napa sembahyang setahun pindho langkah usahane perkara pangeran, langkah nggo mepet karo Allah, langkah ilmu dipepet Allah, ndak pernah kepriwe kita dikenal karo Allah. Wong perkara Allah be jarang, jarang nemoni Allah be jarang, jarang mulane yang menyebabkan atine mati. Araftumullah walam tu'addu haqqahu. Kulo jenengan jarene kenal karo Allah, tapi langkah usahane nggo nyembah nggo perkara Gusti Allah. Menyebabkan atine mati. Kenang apa piyai Mekah tanglet Mbah Yai Imam. Piyai Mekah Medina nek perkara tanah esi subur si daurip. Nangkene apa-apa dadi. Nangkene apa-apa dadi, wit-witan dadi, pelem dadi, rambutan dadi, wit pete dadi, kamera be dadi tukul. Jejer-jejer. Payung be pada tukul jajal kae. Wes kurang apa sih daurip hebat kan, kurang ngapura ora kurang apa-apa sih daurip, apa-apa dadi sida urip. Mulane jenenge besi daurip, apa-apa langsung dadi urip kabeh. Rezekine urip, musolane urip, mejite urip. Allahumma luar
Tukulan apa-apa wahwan dadi, secara tanah kita lebih subur daripada Mekah Medina. Mekah Medina panas, nek watu-watu sisan, pasir-pasir sisan, gundukan pasir gunung, gundukan watu gunung, mereka nandur kurma nek ora triliunan miliaran, ora tukul proyek besar-besaran, mriki mboten. Jenengan dahar pelem, jenengan dahar rambutan, jenengan dahar kacang ijo, ngising anak kacang ijo ini tukul. Saking subure apa? Saking subure zida urip. Jenengan dahar gandul, mangan gandul gari nang teras, gari diper wijine nang kae ngarepan kae bejejer apa? Pot pyur-pyur-pyur tukul dewek, dewek saking subure zida urip. Godong letakna tukul dewek duk cocor bebek. Cocor bebek, cocor bebek. Sosor. Godong tiba, urip cocor bebek. Lah ne wong nandur cocor pengen ngarep omah, iki diperhatikan nandur cocor bebek penting niku. Tiba urip cocor bebek nang ngarep omah niku biasane nggo ileg-ileg cocor bebek. Di antara wit-witan gue ileg-ileg tak tidoki, siji cocor wit cocor bebek. Nomor 2 pring gendani. Nomor 3 kelapa gading. Niki nggo ileg-ileg, ileg, ileg terutama wong sing omahe ngadepi kidul perabatan ngadepi kidul ngadepi kidul sing langsung angine tadakan kidul niku diparingi ilag-ilag niku siji priwit pring pring gendani sing cilik-cilik ijo nika sing go teplukan nika tepluk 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 nika sing cilik-cilik pringe. Nomor 2 adalah wit kelapa kuning kelapa gading niku go ilag-ilag. Nomor 3 pring kuning sing cilik sami nika niku go ilag-ilag. Niki ilmu Jawa sing kadang-kadang kita harus ora mentingaken padahal penting bang banget niku. Terus nomor 1 kulon jenengan jarane perkara ngaku-ngaku kenal karo Allah ning nyatane ora gelem rekalian Gusti Allah. Tapi kenang apa Mekah Medina wonge-wonge suge tapi secara tanah lebih unggul kita. Kene bapak dadar ditanduri jeruk tukul, tanduri semangka tukul, tanduri melon tukul. Mekah Medina panas tapi kenapa kita kalah kaya daripada mereka? Wong kana sugi-sugi, mobil baby ben BMW. Ya Allah. Apa rumuse? Rumuse adalah Mekah Medina walaupun secara sumber daya alam lebih unggul kita, tapi biaya Mekah Medina piyayine ora gampang nyepelekna panggilane Gusti. Ayyala shalah. Ya mriko ana krungu langsung nyangklong sajadah mundut donya wudu mangkat salat berjamaah. Kok ya persis masyarakat sida begitu masjid gede banget mengumandangkan azan ibu krungu ono adan berkumandang ibu ini sidur langsung nyangklong sajadah, tutup lawange, tutup jendelane, langsung nyangklong sajadah, nyakel remote nonton. Jere karepe ikatan cinta karepe, iya. Kue kenang apa Mekah Medina dikawai suki, walaupun sumber daya lah masih ngulis daurip kan apa-apa dadi, karena gersang Mekah Medina. Pasir-pasir kabeh, watu-watu kabeh, tanduri pacul yangel dipaculi angel, mriki sing subur sangat, tapi kenang apa kita kalah kaya daripada mereka? Jawabannya adalah mereka lebih dekat dengan sang sing gawe rezeki, Gusti Allah. Mulane ilmune tempel, pepet terus Allah. Pengen sugi pepet Allah, tahajud dilakoni tuha pepet, tuha dilakoni wakingah pepet wakingah perkara Gusti Allah. Luar nomor 1 penyebab atine pada mati, nomor 1 adalah pada ngaku-ngaku kenal karo Allah tapi nyatane praktek ora gelem perkara Gusti Allah. Walam tu'addu haqqahu, tidak memberikan haknya Allah. Apa haknya Allah? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ora ingsun cidak jin kelawan menungsa kejaba illa, kecuali napa nyembah kalian Gusti. Nomor 1. Nomor 2, penyebab atine mati adalah
qara'tumul Qur'an walam taf'alu bih, pada maca Qur'an tapi Qur'an sebatas tulisan. Kurunggo lomba-lomba, seneng kulo anak bocah teng daerah Maos Pak Kiai, teng daerah Maos, daerah Binangun, daerah Kroya pada juara satu lomba MTQ tingkat kecamatan, gede nih tingkat kabupaten, seneng suarane apik, suarane indah, lomba adzan-adzan dilakoni ono tilawatil Quran mantep, kulo seneng sangat. Tapi sekali lagi setelah seneng perkara lomba-lomba-lomba, kemudian jangan lupa, kemudian jangan menghilangkan tujuan Quran nang alam dunia adalah petunjuk uripe menungsa. Kabeh masalah Quran solusi bagi wong sing paham. Kabeh masalah Quran solusine. Akeh masalah koyo sirai nutu tenar cetor-cetora Quran solusine. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha Quran solusine. Kemudian kepengin duwe garwa kayung jodoh tidak mendekat-mendekat, ibu nglangsa masulin pripun iki nang apa anake kula urung ana sing nembung-nembung wis urung mulane urung ana sing nembung-nembung selawai tahun urung ana sing nembung pripun nasulin nglangsa pengen dadi perawan tua, tenang saja kabeh ana solusine. Ngendikane Mbah Yai Khalwani Merjan, endi ana wong tuwa nelangsa anake urung ana sing nembung, nembung urung ana sing nakok, nakok nang ngendikane Mbah Yai Khalwani, ibune kon maca napa? Maca ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif ping 10.000. Apa? Ya latif, ya latif ping 10.000. Kan kena dicicil mengko dadine sedinane 10 dinas. Untuk satu kali kenan ya Allah anake kula teneng ora payu-payu, ora ana barang ora payu. Kabeh ana rezekine masing-masing, ora ana barang ora payu. Nggih. Terus ana sing ngomong, "Mas, misale apa nggane jare ana tembung pamali ora ilok nek kenyong nolak bujang teka." Ya jane ora kaya gue. Yen deleng-deleng ana sing teka senenge mabok-mabok, ibune kan dikir dua kali. Ki wong lanang kepriwe ki? Tening kaya ki bisa nuntun anak kuwatun maring swargane Allah apa ora? Dideleng, tapi nek ana sing teka wonge kaya ganteng bagus, agamane mantep senajan urung patoso kerja ning mangsa ora diparingi kerja karo Gusti Allah, kerja ora mari sugih. Sing marai sugi adalah Gusti Allah, kerja kowe nggo ibadah udu marai sugi. Mulane pengen sugi ngendikane piyayi kroya sing hari ini sugi banget, cekel patang perkara. Siji ndonga. Iki carane sugi. Siji ndonga. Loro usaha. Usaha kowe ora nggo marai sugi, usaha kowe nggo pantes-pantes. Usaha nggo pantes, pantes. Nomor telu, tirakat diimbangi dengan puasa. Jenengan wis pinter kerja, jenengan pinter ngetol kerja tapi batine kosong, hati-hati gampang-gampang dibelituk. Kenapa? Hari ini saingan tidaknya saingan sehat, tapi akhir juga rata-rata saingan sing ora sehat. Tokone buka tapi nang wong disawang daran itu tutup. Saingan seperti itu ya Allah, pedagang-pedagang hati-hati mulane tulung. Nomor tiga, diimbangi karo puasa. Diantaranya adalah paling penting puasa weton. Puasa weton masulin zak. Lah panjang Nabi mengajarkan jenengan mung kaya kowe. Lah, Kanjeng Nabi mengajarkan puasa hari lahirnya, setiap hari Senin Kanjeng Nabi berpuasa. Ketika suatu pagi di hari Senin Kanjeng Nabi ditawari makanan, ya Rasulullah, dahar ya Rasulullah. Lah, lah. Ndak, ndak. Kenapa ya Rasulullah tidak dahar? Apakah hari sudah masuk Ramadan? Belum. Kenapa hari ini jenengan berpuasa? Inni wulidtu fihi, hari ini aku dilahirkan ing dalam dino Senin Kanjeng Nabi berpuasa. Kalau jenengan kersa memahami perkara umur urusannya Allah, perkara mati urusannya Allah, leres. Tapi kalau saya memahami, rata-rata wong mati sedurunge dina wetone. Rata-rata wong mati sedurunge dina wetone. Lah nek ana wong mati ketika pas weton utawa berwetone, ke wong mati cara wong Jawa wonge bejak. Berarti mati nang dina kuat, kuate. Rata-rata wong mati niku napa? Teng dina napa? Dina sedurung wetone. Mulane jenengan duwe dulur kok kaya-kaya kritis.
dijagani. Kalau kritis itu melewati dina wetone, sudah weton rampung, insya Allah kedepannya juga dibarengi keselamatan karo Gusti Allah. Karena rata-rata orang mati kalau saya memahami ya perkara kembali lagi urusan Gusti Allah. Tapi kita wong Jawa menangi menang titen, rata-rata wong mati sebelum dina wetone. Ono wong kenang jantung, kemudian teng UGD dikangguni kabel kaya kaisanane kritis dan sebagainya. Kok kritisnya mampu melewati dina wetone, insya Allah kedepannya diparingi keselamatan akeh warase Allahumma. Mulane ngaten, kon seneng-seneng poso weton, kon sering-sering puasa weton, insya Allah nek seneng poso weton, selapan mengarepe digawe selamat, diparingi selamat karo Gusti Allah. Surah ngarep jenengan kau puasa, sebelum surah satu surane bar surane jenengan kerso puasa dibarengi selamat setahun karo Gusti Allah. Niki kabeh-kabeh laku tirakat, kabeh-kabeh laku prihatin. Nomor papat, imbangi sedekah. Ana wong ngomong pelit teman sampean pelit-pelit baru sugi-sugi. Salah, itu rumus yang salah. Kadang-kadang ana ngomong kaya gue lah pelit pelit teman sampean lah pelit terus sugi-sugi. Niku salah, niku salah. Wong pelit rata-rata akeh melarate, wong pelit rata-rata akeh kukute, wong pelit rata-rata akeh melarate. Tapi wong seneng sedekah kon melarat angel banget. Contohnya siapa? Contohnya sahabat Abdurrahman bin Auf. Saking sugihe kepengin melarat wedi, besok detung karo pangeran kesune mlebu swarga niku Abdurrahman nyuwun karo Allah, ya Allah, kula kepengin melarat ya Allah, wedi besok kesuwen dihisab nang Gusti Allah. Bandane kang dinggung apa ngarep murid ditakoni dinggung apa bae bandane ditakok-takokna. Abdurrahman bingung pripun, ya Allah kula pengen melarat. Akhire diparingi dalan karo Allah. Apa sahabat ketika waktu perang Tabuk niku sahabat niku rugi ketika berdagang kurma. Ketabrak perang Tabuk, kurma nang kebon bosok, kurma nang pasar bosok, kurma nang umah bosok kabeh. Kenapa? Ketunggul ngurusi perang jenenge perang Tabuk, sehingga kurmane keleleran, kurmane dibiarkan bosok begitu saja. Apa yang terjadi? Kesempatan Abdurrahman bin Auf, semua kurma yang bosok ditumbas kabeh. Allah maringi dalan di toko, tumbas kabeh. Setengah hartanya Abdurrahman habis untuk membeli kurma yang bosok. Karepe Abdurrahman kesempatan, alhamdulillah ya Allah, kula diparingi dalan melarat. Setengah hartanya habis untuk membeli atusan puluhan ton, bahkan atusan ton ton amnaba kurma bosok. Lah dituku nggo ngapa? Ya kur dituku tok, cuma mengganti-ganti rugi saja, penora rugi mereka sahabat. Apa yang terjadi? Ditumbas dengan harga normal, bukan harga bosok, harga normal. Apa yang terjadi? Ditimbun itu kurma, ditumbas dok orang di kapang-kapang, ditumbas saja oleh Abdurrahman. Yang penting sahabat jangan sampai ada yang rugi. Syukur-syukur kudu bati, jangan diruk rugi. Apa yang terjadi? Negeri Yaman mengalami pageblug virus. Esuk meriang sore mati, sore meriang esuke mati. Nek dijorna entong wong sak Yaman. Rojo Yaman utus pasukan mencari tambak bakteri baik asale kang kurma bosok. Bakteri baik asale dari kurma bosok. Goleti mas, goleti kang kurma bosok, goleti. Nek orang go rakyat untong kabeh kenang virus, untong kabeh kenang virus. Goleti di wong sing duwe kurma bosok sing akeh banget, nanti dibingkin yang namanya vaksin asale dari senopo kurma bosok. Goleti, goleti sejagat ngerti santero jagat raya krungu sing membeli atusan ton kurma bosok adalah Abdurrahman bin Auf. Utusan dari negeri Yaman, Mas Abdurrahman, gelem ora gelem mungkin urusane nyawane wong akeh, urusane negarane sing lagi kenang bagebluk, gelem ora gelem kurmane panjenengan kami beli semua dengan harga 7 kali lipat harga beli. Akhirnya Abdurrahman ora sida melarat. Wong niate sedekah kepengin melarat malah ora sida. Larat mulan ne ora ana sejare wong seneng sedekah melarat mboten wonten. Tapi wong medhit wong melarat dadi angel dadi kukude kathah contone Korun mati di tengah-tengah hartanya. Naudzubillahi min.
Nah, nomor loro qara' tumul Qur'an walam taf'alu bih. Nomor telu di antara sing menyebabkan kulun jenengan matine ati adalah akal tum nikmatullah walam tashkuru lahu, pada seneng mangan nikmate Allah tapi ora gelem syukur marang nikmate Gusti. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi la syadid. Nomor telu. Nomor babat qultum inna syaitan aduwakum wa faqtumuhu. Mereka mengatakan setan musuh yang nyata, tapi pada prakteknya malah MOU, bekerja sama, tanda tangan kontrak, guyub rukun karo setan. Hari ini sifatnya dunia samar-samar. Jenengan jaluk tulung karo sebelah kiri ya diparingi, jenengan jaluk tulung karo sebelah kanan ya diparingi. Jenengan pengen sugi nganggo jalur tangan ya anak dalane ora kuat, kepengen jalur kiri sing nganggo metik cepet melayune ya anak dalane. Nganggo jalur tangan kepengen sugi, gigi pertama gelek, puasa weton mandan mantep maning gelek, puasa pitung Senin pitung Kemis gigi telu gelek, puasane Nabi Idris alaihi salam bilaruh puasa ngilare singana nyawane minimal 40 dina gelek maning, puasa pitung dina, puasa mutih pitung dina, gede ne telung dina, telung kepel rong kepel se kepel dadi ana prosese, ana prosedure, ora skarpe simsalabim abraka dabra. Ora kuat kesuwen melarat nganggo dalan kiri gelek munggah Gunung Kawi. Iya nek suki wong sing nyupang melarat be pirang-pirang. Lah iya nek suki wong sing melarat nyupang be napa? Nyupang melarat be pirang-pirang wis dosa dunya, dosa akhirat. Melas banget. Lagi wong sing nyupang perkara kiri be wajib ana usahane pamaning perkara sing sipate napa? Proses. Gusti Allah niku seneng proses kaya Nabi Nuh alaihi salam. Ya Allah, kula bosen dengan umate kula. Gawe kapal Nuh. Kari napa gawe kapal ya Allah? Ya karo kayu. Kayune saking pundi? Ya kang wit. Wit saking pundi? Ya nandur desit. Nabi Nuh gawe kapal gede kang kayu, kayune nandur di desit. Proses ora karepe simsalabim abraka dabra. Tenang apa kepengin sugih kudu gelem sengsara, kudu gelem proses. Ketika sukses ora sombong, ketika sukses ana syukure karo nikmate Gusti Allahumma longgi. Coba kita perhatikan orang-orang kaya sing ya Allah saya sangat niku. Kenapa? Ngerti zaman rekasa, mangan segala wue uya dok, mangan segala wue telengah jelan, jelanta dan sebagainya, mangan segagar garing. Ngerti rasane rekasa zaman nangi, isor begitu diwalik tang duo roda, ora sombong, ora kemudian sumengat takabur. Kenapa? Ngerti zaman nangis sorkasane kaya ngapa. Itulah kenang apa anak-anak kita kepengin dadi wong pangkat, dadi wong sing duwe derajat, dadi wong sing hebat. Kenapa? Dari bawah dulu kutu gelem puasa, kutu gelem riyadhah, tundukan pandangan, tundukan dada, cakarepin dengar bae, cakarepin dengar kepriwe dan kepriwe. Hati-hati mulane secara batin mental diasah, kepengen kaya kudu gelem digembleng nang puasa. Mulane niki kula matur, puasa gelek gigi pertama nopo weton, gigi keloro gelek pitung Senin pitung Kemis, gigi telu gelek puasa ngilari ana nyawane puasane Nabi sapa? Nabi Idris alaihi salam. Gelek puasa pitung dina, puasa mutih gede nih telung dina, telung kepel rong kepel se kepel. Dadi ana step by stepnya. Oh, dadi ngerti rasane priatin, ngerti rekasa, ngerti rasane kencok. Dadi ora semena mena barokai puasa siapa. Dadi ngerti kalamun banyu putih enake luar biasa. Wong nek ora tau nglakoni priatin, nyepelna banyu putih. Lah banyu putih ana rasane ora. Hati-hati. Wong nek tau nglakoni puasa ngebleng sedina orang nginum orang apa? Banyu putih. Banyu putih bu rasane luar biasa. Rasane enak banget tuh nyawang le mineral enak banget ora lumrah-lumrah kayong ya Allah. Nek legi sing nggih.
Banyu putih apa narasane? Ora ana narasane bagi orang yang biasa saja. Lah banyu putih narasane ora. Oh nanti dulu. Tapi bagi orang yang pernah melakoni puasa-puasa nopo ngilari banyu, puasa ngebleng, puasa mutih, bisa nginum nek srengengemu mudun itu pun satu kali segelas nopo gelas cilik lagi ngelakoni sedina mut ya Allah rasane jam 5 sore ngrasakne ndeleng banyu niki rasane luar biasa. Selagi zaman puasa ndeleng gas LPG 3 kilo kaya ndeleng melon. Lah iya lagu ngelawatangnya kencot kenapa apa dadi keton-ketonan panganan. Lah ibu ini wingi zaman puasa jam 5 sore weruh kecoa kaya weruh kurma. Mungkin apa-apa dadi panganan ini lagi kencot petengi. Ya enaknya luar biasa. Men ngapa? Men gede syukur karo nikmate Gusti. Iya. Nomor papat nopo wau. Mereka mengatakan inna syaitan. Sesungguhnya syaitan adu wakum. Wafaktumuhu jerene musuh yang nyata tapi secara prakteknya malah rangkulan karo setan. Hati-hati sebelah tangan kena dijaluki tulung, sebelah kiwa ya kena dijaluki tulung, kiai sing gedhe riyadoe ya kena dijaluki tulung, dukun sing ora tatus ya kena dijaluki tulung, pada-pada padang dukun ya padang, kiai ya padang, kiai ya padang, dukun ya padang, cuma padange beda. Angger kiai padange lampu, nek dukun padange klaras diobong. Jenengan kelangan pitik, Pak Kyai pitike kula teng pundi? Takoni, ketemu pitike tapi lambune wutuh. Jakon maring dukun ketemu pitike tapi bubar kabeh kelarase enteng kobong. Itu mulane kudu ngerti, oh kabeh-kabeh ana aturane, kabeh-kabeh ana dalane, kabeh urip ya karepe ya butuh proses. Kenapa? Men ana rasa syukur karo nikmate Gusti Allah. Anake kula dereng payu diwacana ya Latif ping 10 ewu, utange kula pripun Mas Sulinya diparingi Allah maringi kula jenengan kebahagiaan wujude Al-Qur'an. Al-Qur'an ya petunjuk, kemudian go nambani kabeh masalah solusi kabeh Qur'an, bahkan sampai utang Qur'an solusine. Napa jenengan kok kelilit utang? Untuk utang khusus untuk utang ndika nimbah Yai Abdul Ghafur pengasuh Ponpes Sunan Derajat, jenengan ngerti Qur'an. Qur'an niku diperes dadine suratul Yasin. Yasin diwaca, dilakoni, diamalna untuk satu kali keinginan, satu kali hajat diwaca ping 41. Kabotan Mas Ulin, Yasin diperes jadine suratul Fatihah untuk satu kali hajat jenengan diwaca 313 kali. Angka apa itu 313? Angka kecil tapi menghantam angka yang besar. Kamin fi'atin ghalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi'idznillah. Angka yang kecil tapi ngundurakan pasukan besar atusan ewu. 313 Fatihah kangelan kesuwen Mas Ulin, sing lebih disimpelna lagi yaitu bismillahirrahmanirrahim. Tunggu paling mandi landep bismillahirrahmanirrahim. Bisa tok nabrak umah umair muk saking mandine. Oh iya, bisa tok nabar umah-umahe rubuh rem ambruk apa maning kok ono kalimat bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim diwaca ping 1 diimbui ya Latif. Ya Latif ping 1 sangalikur niku mbukak dalane rezeki. Loh, bagi orang yang paham, rezeki ngetutna. Bagi wong sing modang dunya ngetutna kenutuke sing kangelan nguber rezeki, tapi rezeki sing nguber kula jenengan bagi orang-orang yang paham perkara Al-Qur'an. Alhamdulillah. Jadi engkau buka dalan rezeki sing diwaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 1 diimbui lagi ya Latifu ping 1 sangalikur. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim diwaca ping 1 ba'da maghrib diimbui ya Latif ya Latif ya Latif ping 1 sangalikur. Lah engko perkara urusan utang tadi dengan satu kali keinginan engko nglunasi utang adalah Yasin ping 41, nek mboten Fatihah ping 313, nek mboten bismillahirrahmanirrahim ping 786. Luwih akeh utange ketimbang macane Bu tenang bae. Luwih akeh utange ketimbang macane ora suwe Bu, mboten suwe. Ning kabeh ana dalane, kabeh ana dalane. Dadi nomor 4
Kenapa kulun jenengan tunggak kuangel dijabah marai atine mati. Merneng nang apa atine mati. Mereka nih kita mengatakan setan musuh yang nyata. Tapi secara prakteknya malah kita rangkulan karo setan. Nomor 4. Nomor 5. Kultum innal maut hakun walam tasta'idu lahu. Mereka mengatakan mati adalah nyata dan pasti datang. Tapi nyatanya orang gelem mempersiapkan datangnya kematian. Mati orang pandang umur. Mati orang deleng lurae. Cari ke sinom mati nengko boten. Dalange sinom mati nengko urung mesti. Kiye engko sinom boten ora pandang enom, ora pandang gagah, ora pandang ayu, ora pandang sekirn keran, ora pandang sekarletan, ora pandang perawatan, ora pandang bujang perawan, ora pandang jare kiai mboten. Titiwan sine mati, mesti bakal mati. Malaikat ora tau goro, malaikat mboten nate goro. Laya sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nomor 5 yang menyebabkan atine mati, kulun jenengan sadar betul kullu nafsin dzaiqatul maut, mati pasti akan datang, kasa penyawa mesti bakal ngrasakna mati. Tapi praktekke kulun jenengan ora gelem mempersiapkan, ketunggul sibuk nalikane bulan Ramadan akhir, sibuk maring mall, sibuk maring pasar, jerer bagi-bagi THR, sibuk bagi-bagi bingkisan, sibuk berbada, sibuk ngarepi bulan besar, perkara dunia disibukan, nganti orang nana rasa sibuk ke mempersiapkan datangnya kematian, kang mongko malaikat ora tau goro. Nyawang kulo jelas sangat, nyawang bulura jelas, nyawang Pak Kiai jelas, nyawang jenengan jelas sangat. Malaikat Israel seneng nyawang kulon jenengan. Disawang tentang sirah. Setiap kepala wisana jatah umure dek dewek. Ulin. Ana tulisane jatah gari pira umure. Pengurung bojo ya sida umure. Nah ini sana tulisane. Sana tulisane kene ya. Esiana. Esiana tulisane. Karepe mas. Kan karepe. Yang perkara engko mati alhamdulillah. Nyatane keseneng dunia yang go. Ngapa. Ngesuk mati ya aja disit. Lah itu perkara urung bojo tok ya amale durung patoso bagus ya amale urung utuh urung akeh. Akeh wong jenenge wong Gusti Allah ditandingi ya kula njen mlebu swargane dudu perkara amal kula tapi ridane Gusti Allah. Lah iya. Lah iya aja ngesuk lah. Lah iya. Nyawang kula jenengan ora salah alamat nyawangi bulura. Wong sing momong masyarakat sida urip ya paling ora si 40 ton maning bulura. Bucarik ya semanunggal si 40 ton maning. Pak Yai Imam sing momong nyong kabeh murid-muride ya paling ora si 30 ton maning. Nyawang ibu-ibu ge paling ora ya 5 menit maning paling ora ya. Lah, sing jenenge umur ana apa ora kenang go gawe ribut. Kabeh duwe jatah masing-masing. Urip ya ora njaluk, mati ya ora njaluk. Kabeh-kabeh pandume Gusti Allah. Sing penting sing disunahkan karo Allah diparingi urip sing istiqomah ibadah, kemudian mati paringi husnul khatimah. Mbu kapan mbu nang ngendi? Mugi-mugi diparingi husnul khatimah. Allahumma amin. Allahumma قدك الميز يا عمرك يا غسين الباني قال يسري قدك الميز يا عمرك يا غسين الباني قال يسري وانت أهل الناس في نظري جل من سواك يا قمري سارة قدم كالمياس يا عمري يا حسين المالك اليسري قدم كالمياس يا عمري يا حسين المالك اليسري وانت اهل الناس في Oh.
rahmatan ya ki ya rabbal alamin ya wahal judi wal karami amalek ya rafi wa isani wa darati ya rasul allah salamun ali ya rafi wa isani wa darati atfatan ya ki Assalamualaikum Muhammad. Mugi-mugi lima perkara niko sing menyebabkan atine mati. Ayu alona lonti uripaken Allahumma ben uripe matine ati dadi urip barang urip anak getarane nek sana getarane nyuwun karo Allah gampang dijabah. Ape penyuwun kula njenengan mugi sitauri bersama bulura tansah adem ayem tentrem pemuda-pemudi kompak bapak ibu diparingi sehat keluarga sakinah mawaddah warahmah rezeki lancar kada barokah anak sing pada saleh saleha Allahumma saged tindak haji Mekah lan Madinah Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Aturan Romo Kiai Imam Mboten Mbah Yai kula suwun kanthi sanget Rama Kiai Imam Mamuddin kersanipun pinarak pepanggungan kita ndonga mumpung tekan ning rahmate Allah wujude penyudan Rama Kiai kula aturi kan disanget mimpin ndonga pada malam hari mugi-mugi menika tambah-tambah barokah Allahumma. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa salim wa radiyallahu ta'ala tabaraka batina rasulillahi ajma'in. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda fi limakafu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yabil azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamingil ahwali fal afat wa taqdilana biha jamingal haja wa tudahna biha min jamingis sayyiat wa tarfahuna bika indaka ala darujat wa tubalikhuna biha aqsal khayat min jamingil khairat fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwasi'a biha alainal arzaq wa tuhasim biha lanal akhlaq wa tuhasim biha lanal akhlaq wa tuhasim biha lanal akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warzuqna kamala mahabbatil mu'minin wa la taj'alna fitnatan liqaumiz zalimin
wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azghali dhalimina bid dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azghali dhalimina bid dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azghali dhalimina bid dhalimin wa akhrijna minkum salimin wa akhrijna minkum salimin wa akhrijna minhum salimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa harinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ghissi dunya min azabil akhirah. Allahumma najjina najjina Allahumma najjina min syarriz zalimin wa najjina min syarril hasidin wa najjina min syarril munafiqin wa najjina min syarril kafirin wa najjina min syarri kulli dzarrin. Allahumma inna na'udzubika min ilmi la yanfa wa min ta'i la yasma wa min qalbi la takhsha wa min nafsi la tasba. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan wa na'udzubika min al-'ajzi wal kasal wa na'udzubika min al-jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Allahumma ij'al akhira kalamina la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma ij'al min ahlil jannati wa ahlil khairi wa ahlil ilmi wa ahlil ibadah wa ahli syukra lillah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sallimna wa sallim min afatid dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilnal jannatal ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bibarakatil siril fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Madhurukipun panuwun ngersanipun Rama Kyai Mamuddin lan sedaya warga masyarakat dari tansah kula hormati mugi-mugi barokah dalu menika. Allahumma wa tilu pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.